Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Agya G TRD Sportivo manual 2018, warnanya putih skincarean, platnya K, mobilnya super istimewa, wirite kok PCX, pajaknya murah. Ayo mak-mak, mas-mas, mbak-mbak, pak-e yo, mbah-mbah yo, sing nyenengno keluargane. Tagare dhewe luar negeri, luar Jawa, wis TKI ayo Pak Guru, Bu Guru yuk, monggo. Ki wirid tipe tertinggi, full body kit, pajake anyar gris. Yo. Nah, ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Agya G TRD Sportivo manual 2018. Oh ya, wis tombol setirnya. Airbag, cover jokan, sekali nganggo, warnane yo istimewa, lagi rame putih skincarean. Lah, ayo mak, monggo. Tipe tertinggi mak jarang ada, plat K tangan pertama. Nanti bisa lewat BCA ya, tenornya bisa 6 tahun, ndak kaleng-kaleng, bisa bunga putus, syaratnya paling gampang KTP suami istri. KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Wes ngono wae. Sing kepengin ndang WA Mbak Nunung. Sing durung tuku ndang mara, sing wis tuku tak ucapno matur suwun sanget, terus muga-muga berkah pahalane kathah. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Agya G Matic 2019. Warnanya putih skincarean. Ayo wingi sapa sing golek yuk. Ndang rene iki warnane favorit. Jarang ada. Matic. Ayo mbak-mbak, mas-mas, bae ayo, pak emak yo sing nyenengno keluargane monggo TKI yo ndang sacet yuk. Lah ini langka loh, termasuk jarang ada. Sekarang itu lagi rame wong wedok nyupir. Agya G Matic 2019 dijual khusus kredit 135 juta. Kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo kanca-kanca, ayo sing butuh ya ndang sacet. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Oh, mobilnya apike ngene. Setire wis ana tombole. Wis cover jokan, wis pokoknya tinggal pakai Matic 1 2 lampune LED. Monggo. Tumpakane enak, bensine wirid kaya PCX. Apik ya. Si gesit irit iki jenenge Agya. Yang pengen tanya yo langsung WA 082 225 07 3658. Di sini itu solusinya cari mobil platnya lokal, tumpaan wis penak. Sing mobile tuwa dijolno sing nom dijolno bangku telu apa bangku loro siap. Pokoke Mbak Nunung pokoke siap tok metune. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil monyor-monyor wabung koyok gijure Syahrini, iki jenenge Toyota Calya G tipe tertinggi 2017. Ayo monggo, plate apa ya? Plate K manual kamote HRT. Ayo ndang sacet. Lah ini tangan pertama, ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2017 tipe tertinggi. Ki Mbak Nunung ngape spil jerone. Ini penampakan dari dalamnya ya. Monggo. Istimewa ya. Full orisinil. Airbag. Kunci double. AC-nya juga double. Dingin ya, jok-joke walaupun 2017 jeh apik. Ayo mak, mas, mbak, mbah-mbahe monggo yo.
Ki Toyota Calya G manual 2017. Penampakan dari belakangnya tipe tertinggi, bagasinya juga luas ya. Monggo. Istimewa. Yuk, yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Monggo merapat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2019. Platnya H, warnanya putih, skincarean. Ayo monggo, sapa sing arti tumpak Expander paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Wingi teko 2018 ora usah review bablas tanggane dhewe. Monggo teman-teman sing pengen ayo ndang sacet selak payu. Mobilnya apik tinggal pakai, yuk. Oh, iki dalemannya, monggo. Ya, terus tire wis ana tombole, interiore, double airbag. Iku KM. Ya, ini double airbag, wasene double, super dingin, tak doi tenan. Enak, Mbak Nunung ngangger dina puwayu kok main Expander terus. Yaitu penampakan dari dalamnya, joke kuandel, ngasih dijuluki mobil kebo ya iki. Enak, longgar, wes full karek nganggo ayo ndang sacet. Ini penampakan dari belakang ya. Oh, mobil nek mewah iku bagasine ngerti tah. Ono ada dok dhewe, buah ono, beras ono, wes. Ayo Mak, pikir apa Mak? Ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Mobil mewah kaya apa iki? Perlengkapan apa yang? Dongkrak kunci wae ana dhewe Mak. Oh. Apike ngene. Ya. Ayo monggo. Dadi abane ra glodak-glodak. Wis ana nggone. Plate anyar, pajeke anyar, Mas. Kari ngisi bensin tok. Lunga, jeng-jeng. Wis makno penak. Mah, numpak iki iso turu wae, ngeteler masene dwingine pol. Expander Exit manual 2019 dijual dengan harga khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Ayo ndang moro sing cerak ndang merapat, sing adoh ndang merapat, ndang sacet, lampune sipit, ya Allah gantenge ngerti ta, celirit, pokoke full orisinil. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2018, warnanya putih, platnya lokal, tangan pertama, kamote RT, putih skincare neh pokoknya lakone. Monggo sik butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebulek bisa, Ketanen bisa. Nomor WA-ne Mbak Nunung 082 225 073658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Iki mobile wapi, AC double, wirite pol. Monggo kita lihat dalamnya ya. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya. Mobilnya nyaris baru, istimewa. Wapi ngene. Wasere double ya, joke rwesike ngene. Iki bensine wirite pol 100.000 wis mubeng ser. Oh, asine double ya. Yuk monggo yuk. Hargane paling terjangkau taune num. Harga khusus kredit 105, kalau cash 110 juta nego di tempat. Plate K pajak baru. Istimewa. Oh, ono gon buah ono, jajan ono, beras ono mae. Monggo sacet yo. Nanti bisa bantu Mbak Nunung sampai ACC. Ki pumpung arep lebaran mae. Ayo
Siap mudik lo ya. Bensinnya ora wis pol wirit tahun enum. Sigra M 2018 pemakaian 19. Monggo mawon sing kepengen ndang teko ning showroom Pahala Cebolek. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2022 warnanya abu, platnya K, AC double, kamote RT. Yo iki, ini dijual dengan harga khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya wapi, lampunya LED, model terbaru. Monggo. Di sini itu bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah yo siap. Mobilnya sing tua dijolno iki yo ora apa-apa, sing nom baku loro dijolno telu yo ora apa-apa. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Oh ya apik iki dalamnya. Yang pengen minta gambar atau minta hitungan nanti langsung WA Mbak Nunung ya. Nanti yang balas ya Mbak Nunung, yang angkat telepon Mbak Nunung. Ndak ada adminnya, langsung Mbak Nunung. Iki AC-ne double. Wes mobil nom duwe sithik ya iki. Sigra M 2022 platnya K. Dijual dengan harga khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya kamote RT, tinggal mancal siap mudik lebaran. Yes, apa ya? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya G 2023 warnanya putih skincarean, tipe tertinggi, model terbaru, spion bisa nutup sendiri, lampunya LED, alise wis celirit, apa iki bempere wis sarang tawon, wis pokoknya model terbaru. Dari joknya udah ada perubahan, dari apa ini racingnya terbaru. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Monggo Mak sing nyenengno keluarga, ayo TKI sing butuh ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Di situ ada mobil bagus-bagus, platnya lokal, warnanya favorit. Oh ya, wis ana TV-ne, ana tombol stereo, tipe tertinggi. AC-ne yo double. Wambune wangi, oh ya, wis istimewa. Monggo. Wingi sempet kosong, sing tanya-tanya wingi ayo ndang moro ndang satset, ndang rene. Tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri. Plate apik, somuni, oh ya, monggo. Yang pengen tanya mau wes WA-ne Mbak Nunung ya, dicatat 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil sing anget-anget lagi teko Honda Jazz RS Matic 2016. Kaya anyar, taune tua ora apa-apa, tapi kaya anyar. Nek ora percaya teko, nek elik aja dibayar. Mobilnya wis istimewa, tangan pertama, plate K, putih skincarean. Yuk Mbak Nunung sepil, ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Oh, mobilnya mewah, tuwivine gede, tipe tertinggi, wis pokoknya kaya anyar, istimewa. Tinggal pakai pajeke yo anyar, wis cover jokan. Monggo, wasene duwingin. Oh, wambune wangi. Monggo Mak, Mas, Mbak, Pak, yuk sing nyenengno keluargane. Oh, wis ana bantal-bantale, wis istimewa ya. Monggo. Iki tipe tertinggi, kunci double, spion nutup dhewe. Oh. Wis ana apa iki? Kamera mundure. Monggo, sing kepengin so langsung telepon atau WA Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Full variasi, bagagesine ya wombu. Luas, istimewa ya. Ban serep belum turun. Monggo, oh, apik ya. Jazz tipe paling tinggi, jarang ada, platnya K, tangan pertama, pajak anyar, gis. Monggo,
Sing kepengen TT ya iso, cash tempo tanpa bunga iso. Dijual dengan harga tadi ya khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Jazz RS Matic 2016. Tumpakane mantap, sapa sing ora ngerti? Tumpakane Honda super istimewa. Kilometer baru berapa ya? 70 ribuan. Monggo. Langsung yang tanya ini bisa pembelian cash, tenor bisa 6 tahun, bisa bunga putus. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Roxy X Matic 2021, warnanya putih, platnya K. Mobilnya super istimewa, gagah dhuwur. Ora kayak Brio ya, jadi penampakannya luwih elegan. Oh, ganteng. Lampune LED. Ya, apik. Istimewa. Spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya kiles ya. Kuncinya udah kiles. Ayo kanca-kanca sing kepengin ndang satset ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Ini penampakan dari dalamnya. Mewah, elegan. Jajal numpak sik ya. Oh, piye? Macam ra? Tombol setir, kanan kiri oke semua. TV welah joke kaya anyar. Lekuk-lekukane jenenge mobil minimalis tapi apik ya iki. Rak kecewa mak tuku tenan. Top pokoke. Kuncine make jedit. Walah wis pol mewah. Roxy X Matic 2021. Joke kaya anyar, wambune wangine ngene. Ayo ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Kuat rak. Bagasinya juga longgar. Mak iki ana gledang anu mak, buah mak ben mencolot, gledang dok. Pokoknya bisa serbaguna. Monggo sing kepengin yuk. Ndang moro nek gone Mbak Nunung. Ayo, sing mobile tuwa dijolno sing nom ya. Sing tua-tua ben dirumati Mbak Nunung, sing nom monggo digawa mulai. Roxy X Matic 2021 platnya K. Super istimewa, jarang ada yuk. Monggo satset bane gede. Topakane Mbak Nunung nyatakno dhewe ya, paling nyaman, paling penak, AC-ne dingin. Nek ora aja dibayar. Khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Gone Mbak Nunung iki bener tengah desa tapi mobilnya apik-apik, plate lokal. Wis ngono wae, matur suwun.